Tadi ini kayak gini, di agak gur dipasang-pasang kok. Tadi rung dilas, rung di apa-apa nih. Ki mesinnya Honda, soko CBR Hirogen, terus tangki nih, ngerti dewe Kawasaki, jok-joknya barang Kawasaki. Tadi rencananya, yo dhuwur kaya ngene iki saka ngeban agak diganjel ndek ingi agak digarap terus ngon kene iki sambungane iki rong dilas kingko dilas kira kingko terus done. That actually worked out pretty good. Thank you.
want to know where your freaking muffler came from, man. Where? Derek's muffler, the thing. It was just green in the corner where I might weld it. Okay. I'm sorry.